wis rumangsa bener, rumangsa pinter, rumangsa paling apik. Kok awake dhewe iki sendiri rumangsa? Contoh bocah. Nek cah nom rumangsa wis luwih iso daripada wong tuane, rumangsa bener daripada wong tuane. Iki nek obahe ra kenek diomongi wong tuane, leres napa mboten? Mak-mak iki lho, rumangsa bener daripada bojone, diomongi ya nyaru. Lah tukang nyaru wong ya teko lho, guyu-guyu lho wonge. Bu, aja kantil-kantil to nek wedakan, kok dikira perawan neh. Ben, panjenengan aku iki ayu ngene. Kok aja minor-minor to, ora ngerti nek bojoku. Ben terus nyapa, wong kowe ya kudu diwaperne tombok ae. Dadi gumedhe rumangsa bener, rumangsa pinter. Duh, kaya gusik dam ngeten iki napa nggih? Mboten pareng rumangsa bener nggih, mboten pareng. Ana kalane wong jenenge menungsa biasa, gek aku ya uduk nabi yo, mesti ora luput saka kesalahan. Kadang kala mari ngejek nebab sabar, dilalah awake kowesel diruyuk emak-emak ya rada nesu, rada kasar. Akhire mari kuwi kowe sadar dilikne wong ku aja kereng-kereng. Sabar neh, dada-dada neh, merenges neh. Wis ngoten niku. Ae dhewe niku ora oleh rumangsa bener. Krana nek ae dhewe rumangsa bener, gumedhe kenek penyakit sing jenenge alkibru niku wau, gumedhe. Niki awal dari kemaksiatan. Widalane maksiat iki mlebu tambah penak. Leres napa mboten? Contoh bocah enom wis ora gelem rumane pengajian ngene iki, rumangsa bener karo uripe. Akhire wis belayaan bandingnya anake wong-wong gonta-ganti semari kuwi akhire maksiat apa dilakoni diomongi wis mlebu kuping tengen metu kuping kiwa pokoke wong rumangsa bener niku ora apik mlakno ana karane ae dhewe iki ya wis nyelehne awak ae dhewe iki bali neh genti ngrumakne nggih sae kados panjenengan ngoten niku direwangi pengen ngaji akhirnya sampai ngapling ke jam siji jam loro lah ngoten iki biasa ae ae delinggo bareng ngeten iki iki sing sugih sapa sing jabatane dhuwur sapa ya ora roh penting wis ngaji bareng lah niki ya ngilaki gumedhe niki nggih to niki ibu-ibu ngadeg rong jam ya ora lempoh ya jan sesuk aku wis mulih kon ngadeg ning kene ya anyang-anyangen kuwi ya to saking ayeme bu hati-hati kesetrum tangannya dilebok nih son mawon kok iso ngatik nih gono gila tapi mulakno nih ayo dilekas gumede lu lekas keminter rumangsa bener ingin dah diseleh nih langsung istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim duduk nih nih linggo sing tenang astagfirullahaladzim lekas maneni karo wong lanang ya lekas gua lah karo wong wedok lekas kudu-kudu main tangan ya istighfar nek ra ngono sing iso ngilaki emosine ae dhewe maca apa a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lah kuwi ae dhewe ginti hindarne dari godaan se